Aku loh setia kawan, dia juga setia kawin. Enggak ada yang kawan maksudnya. Setia kawan, aku mau kepleset di. Kayak mobilku, Beb. Biru. Lah kok kene kan mirip-mirip delok to. Lho. Birune padha. Bentuke beda. Biru dongker. Tuwekan iki. Tuwek mbahmu no. Untune entek. Pak Ica pasang untune. Gendut iya. Pak Ica itu Adewe lho umur 40 untune mburi wis entek. piye yo tembang loro. Aku kena antibiotik iki gripes. Aku ki mbiyen ngene ya, bapak kasih Iki? titik ngono. Iki gripes, iki. Gripes. Gripes. Wah, pecah ngono aku mbiyen ki. Kena antibiotik aku. Kan aku sebulan nang rumah sakit, Beb. Sak wulan deng. Ini ari loro tipes wis mari. Iya aku tipes. Dipijetne to. Dikretek kruk ngono iki. Lara untu ra mari. Kowe nganti aku tipes nang nggen UGD dhisik nglegok. Puskesmas dhisik sak wulan. Medhuk kok ngambeni ora iso aku. Sikilku nggih mlaku ngadeg jan kaya belajar kaya cah cilik neh. Tulangku enggak kuat. Belajar terantanane kaya cah cilik rambatan lho aku. Kuwi wis SD. Suwadem ngono. Oh iya. Iki rasane kaya sampe arepe. SD kelas 2 aku kae. Aku ngono wis Adewe iki nang Julong. Hah? kaya sama ngadeg ngomong sama. Oh wis tuwek wi. Aku SD kelas 2. Cilik kemben SD iki lara darah rendah lho. Kok iso? Ngomong kondas. Ana wae panas. Awake pas panas kok mangan karo turu arep aku sok woneni. Domonge aku iki. Pendak kaken bukan hidup. Wis iki harus istirahat total. Wis enggak tanggih apa-apa, ben istirahat tenan. Wis waktune pensiun. Aku mau ke karo kana apa? Wedi kembung no, sedina Ramadan kok. Kembung ora kemblutuk malah masuk ngain. Paling gladak kirik mau wis. Kayak mau sahur. Sahur sih. Kami sih ya sampai kayak gini ya. Iso kancane kecil-kecil. Kayak kayak seterkuat. Lepas kemut belok. Ono karo pria au. Saya kebebasan nyakep kan. Wis nyedot belok. Tak nganu prak leleken kene malah watuk-watuk malah. Wis ngono guys, iki ngene ae. Wis pokoke kita penghuni tong sampah iki tetep